Lahirnya teng pundi? Wonogiri. Lahirnya Wonogiri. Nggih. Wonogirine pundi? Karena di Betal. Oh, Betal. Nganten mriki tahun pinten? Tahun 66. 66. Nggih. Oh, lho. Apa mereka itu transmigrasi apa dari Priok? Oh kontrak? Iya sing kebon? Iya ini jenengan lahirnya di Wonogiri? Wonogiri terus pun ngano, pun anak putu? Pun oh, putranya pinter? Songo. Songo? Iya ini bojone pinter? Tunggal. Lucu-lucu, gue yang kupingnya ditutupi. Kuntepang dereng? Dereng. Nah ini calon bupati, Pak Rusmansyah. Alhamdulillah, Pak. Oke, sama mana ini? Oke. Lu sama yang nanti, loh? Nah. Mas, mana jenis, kan? Mariman. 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 Superman. Mocone Superman. Berarti kalau nek Mariman lah mocone Mariman. Nah. Nek jenengan yuswane pinten, Mbak? 88. 88. Oh. Ya jenengan pinten, Mbak? 81. 81. Sing sedherek ten mriku tes enten saniki? Tes. Sinten jenenge? Makno. Saino. Makno. Saino. Makno Saino. Enten niku adik jenengan apa? Adik. Kandung. Nggih. Nggih. Entar kondoan iki. Dulure Makno karo Saino. Ini Pak Rosman ini calon bupati. Ya niku lho gambare kados niku. Nggih. Di ajeng silaturahmi kalian jenengan. Nggih. Kami jenengan jeneng di kana pun niku mung ketemu calon bupati ne. Aspirasi nopo ngono lho dadi kira-kira ini itulah jalan-jalan ini Pak Kuduan tuh Pak bahasa Indonesia kurang ngerti loh. Ini kita apa? Pak Gubernur Jawa Tengah ini yang perasaan baik. Zaman Jepang? Zaman Jepang mulai ambil jarangnya. Ingat-ingat. Ingat lah. Ingat. Ini mau kayak tumone kaya. Tumone. Bukan kebun nih, iya. Atan ini tumone oke. Tumone oke. Iya. Cuma didapati tumone. Didapati gitu. Londo kali Jepang tekone sik sinten? Di sik sinten? Di sik Londo apa di sik Jepang nih? Oh, di sik Londo. Jenan ke sekolah? Betul sekolah? SD? SD mau kelas 1. Oh, SD kelas 1 toh. Langsung lulus. Masak malam. Oh, suruh masak. Nah, terus Rin Rabi lu umur pinten Mas Rabi? 16. 16. 16. Oh, 16 Rabi. Putrane pinten? Putrane 8. 8. Nah, kok subur men? Nek jaman dhisik mana ning kabeh-kabeh, Pak. Mboten nggih. Ah, mboten enten. Dhisik disenggol meteng, senggol meteng. Ku seneng banget yang bilih. Lah jenengan nyekeli napa niku? Gambar apa? Endi bapake sapa? Coba, endi bapake sing endi? Sampine. Sapa? Asmane sinten? Nek gak ketune ya Pak ya. Terus sing putri niku sinten? Sing putri niku lho. Sing iki. Niki lak bapake nggih ta. Sing iki. Sing iki sing pundi? Piantune sing pundi? Niki. Nggih. Lho niku sing iki. Tapi sami ta coba. Dijejerke. Lho dijejerke ngene. Rupane padha. Dibilangin kurus. Yang ini kurus. Terus sing putri sing pundi? Sing putri piantune sing endi cobi goleki. Nggih sing pundi? Lho sing putri kok iki lanang. Nggih sing endi wonge sing endi goleki kene. Sing nang kene endi ayo goleki. Ayo. Iki. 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 Iki